Slametan lur. Percok. Dadi lho Sayan. Lah itu ngene serono arep ambruk ra iso kelene cagake iki dikene cagak iki. Nek metu aja sing ning pinggir ngono kuwi pagisar benek. Lah iki dadi cagak iki kira gedhi. Lurus iki. Dan kuwi Enggak pesi ya. jenenge bak peras kuwi embuh. Kancing. Dikancing. Tak kon nggawa layar kok. Lungguh. Hebat ya. Aja ombo-ombo ning buka ngeteleki manuk engko. Cemare teko ndi, Mas? Kayu ngelatari babu sak meter. Iki nggo gandeni kayu langgare kok semono mbane. Ya wong nyumbang kudu diketok kok. Gawe gaji sak dadine kuwi nuturane dikedol. Nggo apa-apa. Ora bingung ae no. Bingung yo kadung wis dinyai ndang diketok kok. Lah wis akeh nek semono. Lah buat iku gawe 3 mono kae. Niku kok kaya mbane akeh. Tidak kena raket kaya iki. Wah, sing kali dhewe nge diketok 4 meter 20 iki. Kolku amen dengak kok ndase munggul. Nang ndi kan? Neng ati gone Pak Kusno ngono lho. Mburi gone sih nang ngetok di gotoki ngarep gone Pak Kusno. Dengak kok ndase kok. Besok kene kanggo masjid Pak. Suni. Nek motor itu sakas saiki. Telat iki yo ngumpul di ini. Makane aku ngene jam 2. Iki sih slametan ning Aku iki ben aku mawar anu lho. Wong kulo Iya, ngerti siji. Ngene kasmen ngulon. aku lah nyari. Kang ngarsi ulan sura taib sejuson saged wilujeng selamat sedaya ingkang rawonten iki sampun dewasa sak ajeng lan sak nggihipun nggih. Pamitan. Sedaya ingkang rawuh iki panjenengan kang miyos yawan dulu kan selamat tanggalipun curang taib sejuson saged wilujeng selamat sedaya sak ajeng lan sak nggihipun. Nah, imut widayanganipun Wonorejo danau dinten Jemalgi sampun sajeng lan sakjengipun saraken sekul lan sari nasi kanjeng Nabi Rasul sakjrono putra pramila dipun sumuri suwun dewane wujud slamet anggenipun surang dinten Jemalgi sampun wonten waca sak sangkung sak sakjengipun dan sarang nang Mekah Madinah anggenipun surang dinten Jemalgi saged wujud slamet sedaya ingkang rawonten iki sampun wonten sak ajeng lan sak wintenipun sakit yo ayam sanggenipun surang dinten lagi sampun wonten waca sak ajeng lan sak wintenipun kalih sinau sengkala kangge nambah suci sengkala sengkala sing sampun jamaah kalih mula dereng jelas selamat tanggalipun surang dinten Jemaah Legi kalih munepi Raden Mas Santalono kalih Nyai Sajariah lan suwe-suwe selamat sampun wonten sak ajeng lan sak wingkingipun kalih sedaya paling selamat pun dene wonten pikiran ngen kemuliaan Gusti Allah kabudados nuwun tiyang sedaya kang wonten iki panjenengan Amin. Amin.
Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Ayo, panggangnya ndang digontang kan. Ning di pangan. Jano. Ayo. Rapat. Madang, yuk, madang. Ramadang luwe. Aja dimone dhewe. Jan digenti wong. Ngatur selindur. Ayo kape yu. Ayo yu. Yo nyekak yu. Dang yu.